Halo Marcel, jalan-jalan pagi Sar, ngadep rene Sar lho. Lek jalan-jalan pagi, guys. Karo aku mang wis masak, guys, wis resik wis sembarang kalir bojoku terus sarapan iku mang budal kerja aku tak ngene jalan-jalan. Suasana ini no mburi omah megah lho. Rosik, guys. Piye nak? Dioncekno. Gak iso nya nang dimut kene. Pon ngono wae. Oh iya, ora iso. Usume wong tandur, guys. Usume wong Daud. Piye? Piye? Apa? Oblone Pak Edi, iya. Marcel yo oblo ta? Mari ngene aku ndeloki ya oblone. Duduhna aku ya. Saya bilang kono. Tekok kayu, sapa sing gekno? Ayah. Main aku ndeloki ya. Mlaku-mlaku karo nek tangga, guys.